jamaah. Wong padu meh wong lanang iki mung kari tandur ngono. Stupo ical saking Pandulu Pukulon. Nah, iki ngene Ger Arimpi. Ilange kayu kastuba mulya manjing pring anggane anakmu Tetuka. Ingkang mangkono iki dadi perlambang lamun to anakmu bakal dadi satriya ingkang prawira lan digdaya. Malah sisan gawe. Sisan gawe ulun tak kandha. Dino iki kahyangan Suralaya lagi diserang mungsuh. Ya kuwi Patih Sekipu ingkang dikongkon Ratu Giling Wesi Prabu Pracana supaya njaluk mantasaning widodari Bathari Suprabo. Para dewa padha kasor tanding kelawan Sekipu banjur Sang Hyang Giri Pati ngutus kelawan ulun kinen golek jago satriya ingkang isih suci. Lah, sause ulun nyurasa kelawan lelakon iki ora ana jamo utawa menungso sing trep dadi jagone dewa kejaba anakmu si Jabang Tetuka. Mula kang mangkono dina iki putramu ndak pundhut Tetuka tak gendong ana ing kahyangan dadi jagone dewa. Jantung kula dene paduka nuding jejabang ingkang taksih abang dados jagoning dewa. Kula mboten lila, kula mboten tega pukulun. Lah, kowe aja kleru Arimbi, kowe aja kleru. Dewa nuding jago kuwi wis mawa petung sing genep, etungan sing jangkep ngono. Petunge dewa ngawur. Taksih kathah satriya ingkang dewasa lan digdaya. Kenging menapa anak kula badhe dipun korbanaken pukulun? Anakmu iki ora tak korbanke nanging bakal tak angkat derajate, ngerti ra? Bedahipun menapa kula gadah derajat pangkat menawi kedah kecalan anak? Anakmu ora tak kon mati nanging bakale dadi bocah sing sekti. Sekti-sekti apa? Ora perlu sekti. Wong sekti mono biasane malah kere rantai duit. Ora sah sekti-sekti ya le. Ora perlu sekti nanging menawi anakku lo mati kados pundi pukulun. Kowe aja sumelang, aja kuwatir, aja samar. Anakmu ora bakal mati. Mergo sing jenenge siji pesti loro jodoh telu wahyu papat. Papat maju. Amene kok andang arep kontol baris. Angger dalang kok omongane mesti kaya ngono. Siji mesti loro jodho nyinyinyinyinyinyi. Dalang lanang kuwi pancen pinter mejang, ning nyatane demenane ya pirang-pirang ngono kok. Heh, bener apa ora? Betul. Nah. Kowe gelem ya tak dadekne. Suti. Lah ngene-ngene ari biale kedawa-dawa niki. Mengko yen nganti anakmu kuwi mati, yen nganti anakmu si Tetuka mati, ulun sing tanggung jawab, ngerti? Boten saged.
aku ora bakal negake anakku. Anakmu tak dadekke jago ki ora kon remuk nanging supaya digdaya. Nek yen aku kelangan anak adikku yo remuk. Ning donya iki ra ana ibu sing teko marang patine anak. Kabeh ibu kuwi mestine tresno karo anake. Buktine apa? Iki. Sampeyan iki akeh para wanita sing sibuk, ya kuwi para abdi waranggono. Tak takonane, para sinden klambi ijo-ijo. Dalem. Upama kowe dadi aku, anakmu isih bayi, entuk pora yang dipateni karo buta. Ora entuk. Rukono. Ngono akeh kancane lah, lan tak geger. Yang mau golek masa iki masane akeh aku timbang kowe. Kowe mung sinden siji, loro, telu, papat, lima, enem apa mung enem. Sing teko ning kene iki ora mung sinden, ning uga para kanca-kanca sing padha sebok ya kuwi dumadi saka kanca-kanca Wiyaga. Nah. Yoga iki cacahe selawe. Saiki tak takonane genti. Gembut ya kudu nyauri. Hei, kanca-kanca panjak. Hei. Lho, kaya bal-balan to. Kanca-kanca panjak. Hei. Upamane kowe duwe anak lanang, ya. Pinter, sekti, tur duwe budi pekerti sing apik, kira-kira kowe gelem apa ora? Lho, gelem oleh-oleh. Rungokno kuwi arimbi. Golek bola aku ya iso. Ngono. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Ibu-ibu apa? Ngono aku ibu-ibu. Apa ya mak tega ke anakmu iki arep dipateni karo buta? Tega. Ngono lho Pak Cahyo. Bapak-bapak penonton sedaya. Nggih. Saniki survei nggih jujur mawon. Upami jenengan kagungan putra kakung. Nggih, kakung nggih. Terus bocahe pinter, ganteng kaya dalange gitu. Sekti mandraguna, labuh ning donya nganti tekan kayangan, dadi pejabat sing kuat, ora malah ning kene nek bintange loro malah nembak ajudane ora, nggih. Ning duwe kaprawiran labuh karo negara sampeyan seneng apa ora? Seneng. Seneng apa ora? Jamaah. Cahya Hop. Aku ora trimo, aku ora trimo. Ngopo kok mesti wong wedok karo anak sing dikorbanke ngopo? Apa dumeh wong lanang iki mung kari tandur ngono? Nek lanang kok kari gawe ngono. Iso ngono ya. Suka wong lanang kari gawe ngono. Stop. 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 Stop mandek. Mandek. Mandek, mandek, mandek. Stop, stop. Nuwun sewu. Masalah iki ora bakal rampung yen kabeh padha rebut bener lan nyalahke wong liya. Arimbi kuwi bener. Arimbi kuwi bener. Mergo saka gedene rasa tresnane ibu marang anak. Ibu ngendi sing iso nyawang anake rekoso? Ibu ngendi sing iso nyawang anake susah, lara apa meneh nganti tekaning pati? Nanging Bathara Narada kae ya bener. Yen jabang tetuko dadi jagone dewa tembene dadi bocah sing duweni jiwa utama duweni budi pekerti sing luhur lan tembene seneng tetulung marang pepadaning liyan mula ayo perkara iki dirampungke kanthi wening lan wicaksana. Wis akeh conto sing jenenge kamulyan kuwi kudu dituku nganggo pangorbanan. Wong yen pengen mulya kudu wani rekoso. Dina iki jabang tetuka wis angok-angok ing
lawange kabejan. Nanging lawang sing wis mengo mau ditutup dhewe karo Dewi Arimbi mergo rasa sayang tresnane wong tuwa marang anak. Babakan perkara iki sing wenang mutuske ya mung Arimbi dhewe. Keputusane kepiye monggo. Wong sakmene iki kabeh wis padha ngenteni. Anakku sing bagus bagus dhewe. Kau wis isin lah ati kulek salin.